sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh saya, kula nate buka-buka kitab alit namine kitab Al-Usfuriyah. Al-Usfuriyah niku maknane manuk emprit. Dadi kitabe mboten ageng kiyatone alit ming ana 12 klebet napa-napa. Lah tenggen kitab niku kula manggihaken hadisipun Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken bab fadilahe ayat kursi. Kanjeng Nabi dawuh, ayat kursi ki ayate Gusti Allah. Arep diturunake nang alam donya sangka Lauh Mahfuz, arep duke nang alam donya. Didhawuhi karo Allah ayat kursi, kowe arek tak duke nang alam donya. Ayat kursi matur dhateng Allah, sumangga Gusti awit kula menika ayat panjenengan badhe panjenengan dhakaken wonten ing alam donya ingkang donya menika nggih kebak mawerni-werni, ana ibadah, ana maksiat, ana pengajian, ana jantrilan. Nggih ta teng donya niku ingkang werni rupi. Semantena kula mboten badhe bangga, kula namung badhe nderek menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Namung mekatena kawula menawi badhe dipun dhukaken wonten ing alam donya, kula gadah setunggalipun panuwunan dhateng panjenengan dalem Gusti. Allah terus ndangu, penjalukmu apa ayat kursi nek kowe tak dukke nang alam donya. Ayat kursi matur, kula namung gadah penuwunan setunggal Gusti. Apa? Sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah penuwunan dhateng panjenengan menapa kemawon kok kanthi maos kula ayat kursi, mugi panjenengan ijabahi penuwun kawula panjenengan menika. Kuwi penjalukmu inggih, nek kuwi penjalukmu tak turuti ayat kursi. Niki nembe ayat kursi purun dipun dhakaken wonten ing alam donya. Lah mula kula panjenengan menika monggo nek arep di penuwunan apa-apa karo Gusti Allah iku aja do lali le maca ayat kursi. Wong Mbah Kyai mbiyen niku arep tahlil wae nganggo ayat kursi kok. Terus mboten? Niku mergo ayat kursi mes tunggalipun ayat ingkang nalika arep didhuke nang alam donya ki dipenuwunan karo Allah. Nek liyane mboten wonten ingkang ayat njaluk karo Gusti Allah diturun mboten wonten. Namung ayat kursi. Lah kula lajeng kemutan nalika taun sekitar tahun 7 dosa kula niki sowan panjenenganipun almaghfurlah Simbah Kyai Munajat Solo 3. Wekdal semanten beliau menika inggih ulama namung termasuk khawarikul adah. Khawarikul adah iki tegese ulama ning ora padha karo wong-wong niku lho. Lah ora padane pripun antawisipun ngendikanipun Mbah Nyai garwanipun niku nate ngendika kula niku nganu masolihun. Dadi garwane Mbah niku dereng nate semerep lek salat subuh Mbah niku. Niku nek salat subuh niku teng pundi niku garwane niku nganti sedo urung tau weruh le salat subuh Mbah Kyai niku. Niku jan antik banget niku. Lah terus zaman semanten nek wulan Ramadan niku sing dadi wiridane nek salat zuhur niku mesti jamaah nang Masjid Tirta Grabat. Mangke terus pengajian nganti tekan asar.
jamaah salat asar nggih teng mriku. Mangke nek ampun bar salat asar kondur teng Salatiga. Niku le salat maghrib tekan trawehe nang masjid Jamek Salatiga. Mangke nek ampun rampung salat tarawih niku nembe kondur dateng Tingkir. Niku le subuhan teng pundi nggih boten ngertos. Mangke nek wis lebar subuh niku nggih tindak malih. Ngoten niku tiap-tiap bulan Ramadan ngantos sepuh. Mongko boten nate kersa nitih kendaraan. Dadi mendino niku mung tindak mawon. Beliau menika boten kersa nitih kendaraan. Wong nate ngendika kalian kula setunggal wekdal beliau menika dipun rawuhi putranipun Kiai Wahid Hasyim Jakarta. Wekdal menika Kiai Wahid Hasyim dados Menteri Agama. Lah wekdal semanten Pak Kiai Wahid Hasyim niku lak kena alangan. Dijebloske karo kancane, akhirnya Pak Wahid Hasyimnya lak ditahan. Lajeng utusan putrane sowan Mbah Munajat menika nyuwun berkah ben lek rampung perkarane. Estu putranipun sowan Mbah Munajat teng Salatiga nitih montor sedan. Wong anak menteri sareng sampun dumugi pangeranipun Mbah Kiai Munajat matur kalian Mbah Munajat namung dipun ngendikane, "Nganu ya Gus, sampean engko nemoni ramae, sesuk ngahat kuwi nek do ditiliki kanca-kancane ramae kon ngendika ngene iki teko ngendika ngono wae. Nang ngarepe kanca-kanca sing do tilik kuwi. Wis teko ngendika ngene iki." Niku ora tak aturke pengendikane ya rahasia niku. Terus akhirnya namun niku Mbah, wis kuwi wae wis ora mang donga-dongonan teko ngono kuwi. Terus lajeng putranipun kundur dhateng Jakarta. Sing areng estu dinten Ahad niku Pak Kiai Wahid Hasyim lak dipun tuweni kanca-kanca ya wong gedhe-gedhe niku do tilik. Wekdal sampun kempal ngoten niku Kiai Wahid Hasyim niku ngendika kaya apa sing dingendikake Mbah Kiai Munajat niku. Niku kok kanca-kanca sing do tilik do bengong kabeh keweden to. Akhirnya terus do rembugan-rembugan saknalika niku diusulke supaya Kiai Wahid Hasyim ditokke saka tahanan. Saknalika niku ditokke. Bareng sampun medal dumugi dalem terus dawuhi karo putrane, "Kono kowe saya tak kongkon meneh sowan Mbah Munajat, kejaba ngaturi pirsa nek wis diparingi hasil, kowe matur Mbah Kiai Munajat diaturi tindak rene. Engko diderekke. Aku arep syukuran lek wis diparingi iso rampung perkarane." Estu putranipun lajeng sowan dhateng Salatiga matur ngaten. Monggo Mbah kula dherekaken wong dawuhipun Bapak ngaten. Gus, dalem aku ke ora wani nek numpak kendaraan. Burung tahu aku numpak kendaraan ora wani. Wis kono sampean kondur dhisik aku tak mlaku alon-alon. Salatiga mlaku nang Jakarta alon-alon. Sampean kondur dhisik. Abade pinten dinten, Mbah? Ayo teko sak tekane wong-wong tuwa. Akhiripun putrane Wahid Hasyim kondur. Mbah Munajat tindak. Niku bareng putrane niku dugi dalem Mbah Munajat sampun lenggah teng mriku. Sampun ngendikan kalian Kiai Wahid Hasyim. Aku njur bantere kok. Niku termasuk khawarike Mbah Munajat niku. Lan nate malih beliau menika ngendika kalian kula. Mas Solihun, dalem Mbah. Aku kuwi biyen zamane Kaji Kholil Trasan. Niku nek wong Trasan sing sepuh-sepuh mesti ngerti karo Kaji Kholil. Kaji Kholil niku putrane Mbah Kiai Asraf. Niku rumiyin nate garwa mbokne gedhe bapak yang Bandungan. Niku kagungan putra setunggal jenengane Sanusi. Niku Pak Haji Kholil niku pancen ya putrane Mbah Asraf sing rada nyeleneh ya niku. Niku nyeleneh kan.
Wong lek munggah kaji niku mencolot saka jendela kok niku. Bae kula niku. Begitu kondur saking tindakan niku tekan dalem ramahe mboten ngerti lak takon kali ibuke. Cara Jawane, "Mbok, bapak nanti?" "Mbok ora ngerti." "Ora, bapak nanti?" "Ha mau mloyo nang kamar kono jajal tileki ijen nang kamar apa ora?" Dipun tuweni mboten wonten, ning jendela kamar niku mengo. Iki bapak ora ana ning jendelane mengo, ya nek menawa ya metu jendela. Niku ditututi mencolot saka jendela niku tekan pelabuhan Semarang. Begitu tekan pelabuhan Semarang, kapal sing ditumpaki Mbah Kaji, Mbah Kiai Asraf ajeng ditindak kaji niku pun berlabuh. Niku ditututi nglangi karo Mbak Haji Kolil kecandak niku. Bareng wis mlebu nang kapal digoleki ketemu karo Rama, ayo disikepi karo Mbah Kiai niku. Kowe kok iso bangun kula ditinggal karo bapak tak susul. Niku kajinipun sareng kalian ramaipun. Lah niku Mbah Munajat nate ngendika, "Aku ki tau dijak ziarah karo Pak Kaji Kolil." Ziarah teng pundi, Mbah? Ya pel saka Banten tekan Banyuwangi. Ziarah makome para ulama lan aulia sak Jawa iki. Pinten dinten, Mbah? Ya ana nek 3 tahun. Nitih napa, Mbah? Mlaku. Jadi mboten numpak kendaraan blas niku. Mlampah awit saka dalem tekan Banten, tekan Banyuwangi, kondur maneh niku mlampah. Niku 3 tahun. Lah kula matur, ndak saged tepung, Mbah. Alhamdulillah ora tepung ning tapis. Jadi kuwabe sarean ulama iku saged diziarah sedaya niku. Niku panjenenganipun Mbah Munajat niku didhawuhi karo Mbah Haji Kolil niku. Lah niku tiang-tiang kang kados mengkaten masyaallah. Niku nalika taun 17 kula sowan mrika Mbah Kiai Munajat ngendika kalian kula. Masalikun dalem. Sampeyan tak ijazahi yo, nggih matur nuwun, Mbah. Wingenane niku terus ngendika wingenane aku ketekanan dayoh wong Madura. Kuwi nang kene omong-omong dheweke kuwi kepengin ketemu Nabi Khidir. Terus berguru karo ulama, kula niki kepengin ketemu Nabi Khidir, no caranipun kados pundi Kiai? Terus karo Mbah Kiai niku dingendikani anggere kowe kuwi iso sowan 1000 kiai sak Jawa iki, ya kowe bakal iso ketemu Nabi Khidir, nek ora. Wah niku akhiripun dipun laksanakaken. Tiang niku sowan tenggene Mbah Munajat. Terus ngendika werna-werna didangu. Lah sampean wis oleh sowan kiai pira? Le didhawuhi golek sowan kiai 1000 kuwi. Awit saka Madura tekan kene iki wis oleh kiai pira? Nembe pikantuk 300 wae. Niku wiridane niku didhawuhi maca ayat kursi sak majelis ping 1000 ambalan. Nek wis, iki terus kowe mlaku sowan kiai. Ning ya karo maca ayat kursi ku aja leren. Akhiripun estu terus sowan Mbah Munajat ngendika ngaten-ngaten terus badanipun menika terus bablasan. Niki Mbah Munajat nate ngendika kalih kula, sampeyan nek arep kepengin ketekan sejane kaijabahan penuwune tak ijazahi iki maksudipun. Nggih, Mbah. Maca ayat kursi iki sak majelis ping 1000. Aku lho wektu niku kaya-kaya kementrus kae. Alah nek ping 1000 wis sipil lah. Ning ping pisan niku tok. Ning nek wis lebar njur kon gawe aurat pendak lebar salat fardhu 5 wektu diwaca ping 3 ayat kursi niku. Akhiripun estu zaman semanten niku kula tindakaken, kula lebar salat Isya terus langsung maca wiridan ayat kursi. Niku jebulane kok ya ora suwe. Kula lebar Isya maca niku lek rampung jam 1 enjang.
Bab mandang wis oleh 600 ki klera-kleru maca ayat kursi kok tekan surat waqiah barang gajah. Ala ya jur bali dadi suwe buangan awet bar isya nganti jam sekawan. Masya Allah. Lebar niku terus kula lakoni angger pendak lebar salat fardu kula waca ping 3. Ya alhamdulillah tak rasa-rasake sak derajat pangkate kula di penuwunan sing sae niku karo Allah tetep kaijabahan ora ketung mbah priye niku tetep kaijabahan niki kula tak yakini tak ongan-angen merga pancen barokahe ayat kursi pancen ayat kursi setunggalipun ayat ingkang nalika badhe diturunaken nang alam donya iki gadah penuwunan dhateng Gusti mila monggo iki tak tularke teng panjenengan sedaya. Lan kula gadah keyakinan delok hadise Kanjeng Nabi sing ditulis nang kitab Shahihul Bukhari. Tiyang niku nek ahli wiridan ayat kursi niku mangke teko akhir umure sak wanci-wanci ditimbali sowan Allah iki bakal diparingi husnul khotimah. Niki ingkang paling sangat diarep-arep teng mriku niku, Pak. Dadi wong ki ahli maca ayat kursi mati sak mangsa-mangsa iki arep diparingi mati sing husnul khotimah. Mula muga-muga kula panjenengan iso nglakoni kanthi lestari apa sing dadi penuwune dijabahi dening Gusti Allah. Pendak lebar salat fardu niki aja lali maca ayat kursi kaping insyaallah mangke apa sing dadi penuwun kula panjenengan arep dijabahi karo Gusti Allah. Awit pancen para ulama-ulama rumiyin menika pancen sekti-sekti. Nggih napa nggih? Panjenengan yang wis krungu critane Mbah Kyai Sirat nalika jaman londo. Londo iki didongani karo Mbah Kyai Sirat kok nang aspalan Payaman kok nglangi. Nggih mboten. Awit saka Sambung tekan Grogol iki nglangi. Ayo dengkule bonyok kabeh. Wong nglangi kok nang aspalan. Rusak kabeh niku. Niku mergo didongani karo Mbah Kyai Sirat niku. Niki termasuk ulama-ulama sepuh rumiyin kados mekaten. Lah mila kula panjenengan sak mangke ora ana liya sing gawe gondelan iki kejaba dawuh Allah lan dawuh Rasulullah uga dawuhipun para ulama-ulama sepuh niki do dicekeli sing temen-temen. Awit napa Kanjeng Nabi sampun dawuh al ulama warasatul anbiya. Para ulama kuwi lah sing dadi pewaris para nabi. Jadi tinggalane nabi-nabi kuwi diwarisake maring para ulama. Mila kula panjenengan sedaya urip nang alam donya iki aja nganti padha benggang, padha ngedoh karo alim ulama. Insyaallah nek kula panjenengan menika kok bisa cedhak karo ulama, remen kalian ulama, mangke kula panjenengan nang akhirat arep dikumpulake karo para ulama. Nabi ndika yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Menungso iku besok nang dina kiamat arep dikumpulke karo apa sing disenengi. Dados nek kula sampean kabeh nang donya senenge karo ulama, benjang nang akhirat ya dikumpulke karo para ulama. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Kula kemutan malih tunggalipun hadis. Tunggal wekdal Kanjeng Nabi men kerawan tiyang Arabi. Arabi iki manane nek cara kene ya wong gunung. Cara kene ya wong lereng Merapi ngono. Wong nek wong gunung lak mlakune do banter-banter terus ya ngendikane rada srogal-srogal ya. Ah niku tiyang Arabi niku sowan Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi nembe lenggahan kalian sahabat kathah niku ujug-ujug. Kanjeng Nabi badhe matur. Napa? Lek kiamat niku njing napa? Ujug-ujug lek takon niku. Ayo wong pancen wong Arabi dadi ora ngerti tata krama lek takon.
Lek kiamat ku jeneng apa? Kanjeng Nabi karo mesem dangu. Aku kok takon-takon kiamat ke desangu pira, Dul? Kula menika anggenipun matur kiamat menika benjang napa awit kula menika dereng gadah sangu. Nek teko sak mangsa-mangsa kula payah wong dereng gadah sangu. Kula menika upama ketekan kiamat niku sangu kula nembe gadah kalih Kanjeng Nabi. Apa? Setunggal sangu kula meniku sing tak ngadepi kiamat, kula remen dhateng Allah. Namun kaping kalih sangu kula namung remen dhateng panjenengan. Ning sinaosa kula niku remen dhateng Allah, remen dhateng panjenengan, salat nggih dereng nate. Poso dereng nate. Nek main niku gawean kula ngono. Niki wong iki jan kok bloko suta. Dadi urung salat, urung apa-apa ning atine niku seneng karo Kanjeng. Ah niku kok Kanjeng Nabi ngendika anta ma'aman ahbabta. Ya senajan kowe iki kaya ngono cungurmu. Karena kowe atine seneng karo aku, sok kowe nang kono kumpul karo aku lho niku Kanjeng Nabi. Niku dikane Kanjeng Nabi. Mila kula panjenengan sedaya menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi nang donya iki kon padha seneng karo para ulama, awit ulama menika pewarise para nabi. Lah mangke nek kula sampean kok kumpul karo ulama, benjang wonten akhirat ugi kumpul karo Kanjeng Nabi. Saking menika monggo kula ngajak dateng ahli kula sedaya jamaah Selasan pisan salat kita dijaga sing temen-temen. Syukur-syukur aja nganti godang le jamaah. Ping pindhone lebar salat aja do ninggal wiridan. Ing antawisipun wiridan sing kedah dipun lampahi ya kuwi antarane aja lali leda maca ayat. Insyaallah kanthi lantaran menika Allah badhe paring kanugrahan dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma kula niki wau dalu nembe ditimbali kalian wayahipun Mbah Kyai Mas Duki Melangi. Didhawuhi pengajian nang pondok pesantren As-Salafiyah. Mbah Kyai Mas Duki niku ulama Melangi ingkang paling sepuh zaman semanten tur keras. Kerase mboten lumrah. Niku zaman semono keijeh jaya-jayane Muhammadiyah, jeh galak-galake Muhammadiyah, tahu ditantang karo Muhammadiyah niku jak debatan babagan hukum. Mbah Kyai Mas Duki ngendika, nek kowe arep ngejak debatan babagan hukum, aku duwe syarat napa? Pokoke mulai dibuka ora kena leren, kejaba salat leren, nek urung rampung ling rembug masalah. Seminggu ya kena ora mang leren. Wah niku tiyang Muhammadiyah ora sanggup lho, Kang. Niku Mbah Kyai keras banget. Kula niku kemutan nalika taun 1929. Kula niku ditimbali kon ngaji teng Melangi. Dalam acara halal bihalal Ikatan Santri Rumpun Yogyakarta, singkatane ISAPUNTA. Lah manggone teng Melangi tenggere pondoke Mbah Kyai Mas Duki niku. Lah terus akhirnya kula badhe bidal niku pamit kali bapak kula. Pak, kula kan ngaji teng Melangi. Kapan mangke dalu? Ya wis kono nek tekan kono salamku aturna Pak Kyai Mas Duki ya. Kae mbiyen kancaku nang Termas. Bapak ngendika ngoten. Ane kula lak dereng ngertos Pak Kyai Mas Duki niku sinten. Estu sinareng sampun kula dumugi mriku dalu niku ngaos. Angen wekdal kula ngaos niki Mbah Kyai mboten lenggahi teng mriku mboten, wonten dalem. Sinareng sampun rampung paosan terus kula nginep nanggon omah jejere Mbah Kyai niku. Enjangipun kula terus dijak kalian lare-lare niku ziarah nang makome Mbah Kyai Nurul Iman.
bar sampun ziarah terus kula nembe sowan Mbah Kyai Mas Duki. Kula ngertos Mbah Kyai Mas Duki galak nggih niku. Bareng kula sampun lebet pun tampi kula lungguh terus kula matur Kyai kula ngaturaken salamipun bapak kula naminipun Muhsin rumiyin terosipun nate sareng wonten Tremas. Oh iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Terus kula matur weni-weni kula mebet niku teng mriku wonten tiyang 3 niku kula tangleti tiyang Cirebon. Teng mriku niku sampun 3 dinten pamit wangsul niku dereng pikantuk. Mergo lek apa urung iso jawab soale Mbah Kyai. Dadi anggere ana tamu arep pamit bali niku mesti disoal. Nek iso jawab soale oleh bali nek ora urung oleh bali. Niku tiyang Cirebon niku pun 3 dinten. Terus kula mlebet sampun matur sawetawis siang kula matur kalih Mbah Kyai. Kyai gandeng sampun siang badhe nyuwun pamit badhe wangsul. Kowe kelingan pora karo hadise Kanjeng Nabi ad-dhaif kal mayyit fi yadil ghasil. Tamu ki kaya dene mayit nang tangane wong sing ngedusi. Dadi dayuh ki wajib manut karo sing didayuhi. Nek aku urung oleh kowe arep meksa apa ora? Mboten Kyai. Iki nek kowe arep bali aku urung oleh. Nek kowe meksa kowe jenenge mayit didusi Melayu. Wah, kula jedeg banget. Priye iki kok mongko dina Selasa kula niku mun diweling karo bapak kon welungan nang masjid. Namung nuwun sewu Mbah Kyai kula menawi sampun dipun ngendikani bapak kula menawi dinten Selasa menawi bapak kula gadah wadifah ngaos wonten masjid lah kula pun dawuh nderekaken dados kula anggenipun wangsulne badhe mbektosi tiyang sepuh. Anak bekti nyang wong tua wajib tamu Pak manut karo sing ditamoni wajib. Saiki kabeh padha wajibe sing arep kok dhisike sing ndi. Terus kula matur kula iki kepeksa badhe mbektosi tiyang sepuh Kyai kepeksa badhe nyuwun pamit. Lah nek kowe arep mbekteni bapakmu kuwi pancen ya hukume wajib kowe manut aku sing ditamoni ya wajib. Kowe dalile apa kok dhisike? Ditakok kowe dalile. Wah, jatuh batulan. Endi dalile nek kowe arep mbekteni bapakmu? Kula niku telu dalile apa iki? Aku lali dalil ya teko sakmunine. In amilanik tadoya fismin amal qablu falil wahidimin humal amal. Nanggon alfiah ki ana terkib jenenge terkib tanazu. Nek ana apa jenengane amil siji kirebutan makmul loro iki njur sing diutamake sing endi. Niki terus akhiripun kula mendalil niku. Mbah Kyai tak dalili ngoten niku ora semang tak terangke wis mudeng. Akhire teko Mbah Kyai ngadeg kula dikeplak ndase. Kalau anak minggat Bali, kowe pancen potongane palmu bengi tak rungok-rungoke jan kementrus kowe ya. Niku Mbah Kyai ngendika ngoten niku. Lebar niku kula gak arep menyak jengkol kula loro niku cekel kabeh. Digotoki nganti suwe niku. Bar ngoten terus oh ya pantes. Kowe iki tak rungok-rungoke palmu bengi jan kementruse pol. Kowe iku nek rene iki kebo bali nang kandange ngoten kula nggih ora mudeng niku. Kebo bali nang kandang niku pripun ora mudeng. Niku terus nembe kula pikantuk wangsul. Tiang Cirebon ingkang 3 niku sinareng kula wangsul niku lek nangis dan gero-gero niku. Mergane kula gentes kok wis oleh bali niku wis 3 dina. Masyaallah niki panjenenganipun Ki Mas Duki keras enten. Matur nuwun sanget dumateng sederek-sederek sedaya ingkang sampun midhangetake pengaosanipun panjenengan Romo Kyai Haji Muhammad Solikun saking Tegalrejo, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Mugi-mugi pengaosanipun barokah dumateng kita sedaya khususipun ingkang sampun midhangetaken lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi dumateng kita sedaya barokah gesang kita
barokah umur kita, so barokah rezeki kita, termasuk keluarga kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh setulur